kampung apa alas? Kok sing ngomong jangkrik tok. Loh, kene tempat persinggahan malam iki. Wah, lumayan. Ya Allah, Mak, nasib anakmu. Saiki dina apa ya? Sepi. Ini kok yang spesial quality ya? Iki telek cocok apa telek pitik iki? Kok kaya ngene? Apa telek-telekan? Oh, ancen iki bajinggul. Oh, tak sebel deleng goreng kok. Kanca brother-brotherku menandi 1, 2, 3. Padahal tak jurus kok ya ora teko-teko. Padahal kanca plek lho iki. Tak PC-ne ae, jurusku gak dimbos blas. Sus. Sik tak njukuk HP-ku paling mencirit. Loh, Sabi mes kol iki. Sik tak telpone balik. aku muter-muter kena apa ya? Loh, silikon lapo to iki? Bengi-bengi kok telepon iki lapo? Ono apa to iki bengi-bengi kok telepon? Jadi ning ndi? Lah iki to jeneng omah. Jadi Rinio tak ceritani sing morning kowe. Oke, OTW budalkan. GPTTTTT gak pakai lama. Yo wis, assalamualaikum. Gue, waalaikumsalam. Opo? Wangel temen jaket iki. Jaket apa sih? Bodul-bodul. Sadin ndi ta? Sawe men. Lah, apa silikon madu-madu ning sini-sini. Kadal kok nyabrik men. Iki napa to iki? Lenggo gawe sing genah. Wis tak lus-lus kok. Ora tangi-tangi. Siya lho lek getak mbok aja koyo ngono. Ngono piye to iki? Kok ya secara halus to lek gawe iki. Wis aku ndene mau kok ceritane opo? Mending mau lho, Cak. Mending opo? Oh, koyo tatak sepeda sing dicemprot mencirit plus glowing. Glowing bamu iki, Wak. Oh ya jelas. Iya. Pate lo kan sebak parung anyar. Apa nang kono ae ayo? Yo ayo to ning kono kan enek VIP-ne. Ya wis ae, Cak. Berangkat ae setelah subuh iki. Ya wis lah, ayo karepmu. Weh, kok sepi? Loh, pate lo nanti to iki. Niat dodol kopi pora iki. Kulon won. Kulon won. Kulon won. Sore sopo to iki? Tadi silikon. Wes, nang bocah ini. Ngopi ora? Ya jelas to. Kopi ini kok biasa ora? Ya jelas to. Iki kopi ini.
Mau tekan diae, yamene kok ketek kok iki. Aku teko kali. Lah Cadi, tekan ndi iki? Aku teko omah. Lah Cak Ji nanti kok gak ketok. Bu mau jarene CAT makan sapi kok. Mosok bengi-bengi makani sapi. Sapine bengok-bengok kok. Iya iki mau teko omah krungu. Luwe sapine kaya aku luwe. Walah si silikon. Arek kok luwean. Pikiranmu grumangane kapan kurusmu? Lek mari jam 12 aku iso kuru. Lek mari bar magrib aku iso lemu. Iki jane wong kok siluman. Kok ngenteni lemu nek jame, kurus nek jame. Ku arepku to. Wiji teleponan. Aku ora di pulsa. Aku pisan. Jane iki HP-mu mbok iseni apa to? Kok gak enek pulsane? Ayo, kok jadi gini ya? Jan pikiranmu jan mesum. Tuh untuk kendor. Jare nang kene anak wipuine. Yo, tokno HP-mu. Apa kata sandine? Lontong goreng tene gede. Oh, lontong goreng tene gede. Yo jelas, las. Cak Ji tak uang sape ben rene. Iya toh. GPTTT gak pakai lama. Kira-kira WhatsApp nanti toh yang ini jadi mau arep ngejak tangkringan pakai tolo kono pakai tolo pos apa jenenge lali tas kenal soalnya paling yo anyar sepi lagi kita semurop lho lah tenan murop HP ku alhamdulillah iki ngomong WA Mio lo ngopi gratis plus wifi petenane tak balesane OTW lagi di perjalanan makanya turu ya guys Lha iki Cak Ji balesi ATOTW. Ngapusi opo ora? Yo ora, aku kok. oh sandal anjir lo padahal iki pesen padahal yo mak sing nukokne mau apa sih lu dalane ala panis sih ngomong liwat ben gak lunyu udah gak nendang ya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya mlebu to Caci. Aja kaya cecek golek lalapan. Lah iya. Tekan ndi? Alah, teko makani sabine juragan ngono. Lan dipakane bunga memberi beki mak turu, mbak turu. Rumah sapi piro? Rumah sapi loro. Telu sapi sik cilik, dadi iki pegel lah. Ki babone lanang, babon wedok, ki anake. Ngono lho, bengok-bengok ngomong masane. Lah anake lanang apa wedok? Mbak ki ora ngerti lanang wedoke. Aku ora tau nginceng jenis kelamin wis ngene. Karo wae. Alah Caca sing penting di rumah. Sing penting tanggung jawab. Ya jelas, Cak. Pasti. Bener kena kasus. Tosik. Aku ngene pesen kopi pora. Cak, utang wis kembung. Ora kena dhuwit ya. Utang ya karo oleh bapakmu. Bonku nang kene wis bok. Ijolono sapine juraganmu to, ben lunas. Telek mencret. Mosok perkara beng iki moyo. Kok ngijoli sapi. Nek bonku luwih piro? Ayo. Aku wis mbek juragan opo enak pisan. Mangan dikeki. Terus adus wis aku dikeki. Ora penak piye salin wis ditukokne. Ngaji lho yo, disangoni aku iki. Oh, enak janan urip kuwi. Tapi yo kadang mumet dah kuwi mundur-mundur. Kok enak telek cecek numpuk ngene lho. Ya oke lho Cak Ji, aja koyo aneh-aneh lawang aja koyo wong ilang. Kopiku dadi pun Cak. Orang mau aku pesen-pesen kayak orang gak kayak ini. Wah, iki korupsi. Wah, korupsi. Aduh. Wes angel. Angel. Wah,
Iki ae. Join wong papat. Iki. Join. Iki lho sing enak ijal. Dah, HP ini sapa ngriwui. Sing jan kopi suwi kok ya. Nikmat sekali. Gue biasa. Mo, takon ndi mo, Cak? Itu mau seru dengan kemakan nganu kok. Apa jenenge? Sapi ini juragan. Buka jam piro lek nutup kok? Jam 4 Apa sore. sore. Heeh. Tutup e Jam 1. jam 1. Heeh. Mana? Anu, kondi. Aku teko omah. Wah, nang omahmu. Ditelahi cecek. Iya, lah Iso. iso. Lah turu-turu lah kamu ora cecek nyeblong maran. Kamu opo ibang telek cecek? Ambil jempol kowe. Kaya bapakmu lho. Enggak. Abakmu bab iki. Iki lho. Aduh. Prenges pengen nunggu lho lek turu ki ora maca bismillah nunggu kuwi. Ndonga dhisik. Aku lali aku iki. Wong aja lalian, ndonga dhisik. Ngono lho. Yo. Sakjane boleh ditompo ya. Nomor togel. Ya aja ora oleh ngono kuwi. Kenapa kau iso? Dosa. Dosa. Tenan aja tenan. Lah ya. Wis ngalami sing berkah-berkah wae mulai sing halal. Tenan. Zaman saiki macam-macam wae. Betul. Ngomong wae jejeg. Tak pacal lho, Pancen piye? Bojomu nang wis rapi pureng lho. Urung. Umurmu wis 30 lebih. Enak kok jangan. Bujangan alur ngidul kok tekek keleken mbako. Yo. Nggih, Mas. Kok nggih. Lah jenengan wis duwe bojo ta, Mas? Wis. Pinten, Mas? Siji tapi aku tinggal lunga. Aduh. Ya jangan. Wis sampean tak bojomu nanti. Bojo ki jandoh mboy. Ditinggal lunga aku ya. Lah terus pacarmu nanti ya iki. Embo didoakne Mas, hatiku. Lor. Lah awak melu kancane wis pernah ngalami loro ati. Masa awakmu gede loro ati karo kewan cecek ngono wis. Sampai nang. Apa nang? Iya rokokan. Aku rasa ngrokok lho, Cak. SBR. Kabeh kabeh enggak usah ngrokok. Beh. SBR. Enggak, Cak. Enggak yo. Wis padha ya. Padha yo. Nangis bareng ya. Rokokan. Rokokmu apa? SBR syukur ngebul. Beh, Apa? Gini Syukur ngebul. syukur ngebul. Iya. Beh, syukur Ngebul. ngebul. Heeh. Kayak apa nek ngebul iki? Banter. Ngebule banter berarti. Beh, mantap. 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 Iki asbae kok enek sosise. Semari manso Oh, siso. iya. Angel. Angel. Kopiku mau yo. Iya, Pate lo dodol dipangan dhewe pate lo. pate lo. Kuwi. Orang enak. Enak lek terus bajumu kon diolehmu. Oh, wah. Opo wis. Apa-apa. Apa gratisan kabeh yo? Di gratisan. Gratisan. Rugi Ya aku. kan lagi buka ta iki. Heeh. Yo. Aku tuh kancane gratis nih. Opo iki? Yo mbok. Ya mbok. Ya wis Ya wis apane? tenan. Ya wis apane? gratis. Gratis tenan lah. Iya. Engko koma kancane mbok santeti. Orang Tunggu goblok ngono koyo enggak. koyo kena apa jenenge? Ini. Apa mau? Kaya tekek nek Tekek. mbako ngene. Selamat mbako. Meter-meter. Gak oleh nyantet-nyantet di Senin iki Gusti. Si opo? Tapi jenenge ra ilok ngono kuwi. Tapi bisa urus sing api-api ae. Hati-hati. Oh iya. Kabare Jamaludin kan nanti to. Jam nang sapa sih? Jamaludin iki dulu omah kandang, terus omahe Bok Niem, Bok Niem terus Poniran, idule iki lho. Nah, Sandinge Jati, omahe persis aku dene Jamaludin. denane aku genane nang berkau. Napa nomor kau? Koyo jenenge denane genane koyo kono ki jeneng jagong terus mari ngono. Koyo jenenge wong ngamen ya, ngamen Masa lho. ngamen. Masa mari ditinggal bojone ngono kuwi wae. Frustasi paling. Masuk frustasi. Yo, frustasi jenenge. Masuk zaman saiki jangan langsung frustasi. Iya, Jan. Untung aku ora rapi. Ya makane nang Makanya radio. rapi, Mas. Ben iso dicerita. Frustasi ngono ndak frustasi. Kan kene ngalamin duwe. Nah, ngono kuwi frustasi ngono. Kok tak kenane arek
Kono kae Akak wis kalau ini. minggu ane sandingi paino minggu titik ane telonan tau mari minggu ane telonan kayak mau mening Oh iya. Mantap sak lek Wah, enak ya. Siska lho Mau Cocok lah karo kan tenang. yo Siska lho Guys, umure sormu lho ya. Mbak frustasi ngono. bener jan bodine kaya kendang Indiana lho mau wanduk bae Ini Kayak bantung didentut. kocok Di kopi ini saya enak. Kopi. Kopi belum bisa baca. Kau ini loro lah, sing loro nanti Mas. Roina. Mantap. Terus dirokoki bah. Yo, begini Mas. Alah aku spray rokok pisan mengi tenan aku spray Rokok. Tak gitu. Oleh Mas yo. tapi ceritane bojone Jamaluddin kaya Jamaluddin apa Jaludin to jenenge Jamaluddin. apa arek tak paham jenenge goblok tak Terus iki. jere bojone nang luar sudah tenanan Ya koyo nang luar sih. ayo jere rabi yo Heeh. Aku kurang paham aku. Apa frustasi karena iku arek. paling Perkara aku ya ditinggal iku. bertindakan Wis frustasi. wis ngono kuwi lho sakne yo Ah, tapi nang omah yo karo mboke yo iya karo boy. enggak yo Iya, karo boy. mbok ngira apa sih pancet kae yo Pak itu loro karo mbok ngira to. aku jeneng omah yo gur makani sapi ngono tok tek juragan Heeh. wis ngono kuwi tok Aku bisa karo patelo iki golek kicot dulu iki. Sing penting ono penghasilan. kicet iki haram ya ora oleh ngono Haram ya, kicap gak oleh kuwi. ora oleh kasus Sus, Didongi wong kono. sak kilo piro ngono ya? 50.000 lumayan. Lumayan ta. Baru lurus lawe wah. Iki ketuku SBR. Syukur ngebul ya. Syukur ngebul. syukur apa syukur Syukur ngebul. ngebul oke cocok tenan Cocok Mantap, wis. mantap. aku mari kan mbako mau lho dikei mboke sapa arek-arek mau Bisa mengi. mengi terus kayak tekek Gak patangi ya saya. gak patangi ya tenan Kuwi paling mbakune sak kintal dhek ning gone tapir kabeh iki. wah tenan tak ngomong ini godi godi kayak ini tapi yo Jamaluddin masih ngamen gak tau nang omah lho aku ketok iki Lah ya mangan iku. Aku dene kaget ya. nang pertolonan pertigaan berkau Berkau. Batuku sopo lho. Aku tau genai iki. lah aku tuh kan di Aku kan mari tuku arah kulon. Terus kenal. Kok tau genai iki kok jenenge mandek iki. Aku mandek dulu to. Tak sawang-sawang lho. Iku Jamaluddin sih. Kok malah ngamen frustasi. Aku mikir iki mau frustasi jelas. frustasi Frustasi. ayo awake tambah kuru yo jere Waduh. Nemen kurune. tapi bojone nak delok postingan bawae lho Facebook Wah. tenan Bojone Aku, ngeten. omah yo tak tenan Tenan. beh lho Mumbruk. sewek sih lho Lah iya mah. ayo Beh. ya makane Jadi bojo. jadi bojo wong lek gandengan Cuma gila Tinggal, Bu. gimana lo kakak ditinggal Dawes sampean mengharap aja sing tekan teko kono. Ojo dikenani patelo, tak kemecer. kemecer wis to loh baik arek ini sis kalau ayu Ayu. gimana pertolongan Heeh. anak menggo Iya. nganu paino anak pertigaan ini sandingi paino persis pojokan Wah, arek ku sing ya wow tak kles kena mana yo meneng no apa sih sekarang anak kae anak sih kan loro anak kae wah lu saya kira yo Kan wis enak ngene iki jan. mantep lo Ngene iki jan. ini kapan nih Wis ngene iki. Lo jomblo darah penak lho. ora penal tenan lo mas Penak. tenan lo cak Ngalor ngidul nggone arek wedok tok. Wah, iya itu yang kan tapi kan kini wis sah ngene. wis ngene Ini. masa amat gur ngene terus petal ae Oh, kok bulah ruwet nah kan sing jenenge Via kae gak sido ah Gak sido. Nah, apa? Ditinggal loro atiku jan. Oh, Wis kuwi aku wis gak ngono-ngono ini. Gak pacar. lah pertolongan apa Mbok pokoknya duwe. Apa arek matre? Pol. ibu kandha nono ah masyarakat itu yo butuh uang untuk glowing ngono lho cak iki Iki gak popo.
Kamu yo kudu pinter lagati tapi yo alon-alon ngandani. Dewan bendino golek kicot lho. Berarti 20.000. Bisa wae lompokno, sisihno, Tabung. tabung mi. Ya tuku janganan. Ayo. Janganan yo Kicot kuwi. kicot kuwi dipangan. Aduh, bendino mangan iki. Bendino mangan iki kicot ora mutah 02 kan. Pati lo aja. Pate lo. Bendino mangan iki kicot mutah. Nah iku kuwi. Malah ratangi gua kesalahan aku. Ya sing bumi aja aku wis kewes lho. Yo, Yo, sekolah. balik piye? Ayo, ayo. Ayo. Wah, aja sedih lho nang kene. Enggak usah. Mangane ndang radio. Tak nang dhewe yo akhirnya yo. Iya iya iya. Tak apa-apa to? Oh, gak apa-apa. Mangane Biasane dhewe. nang turu. Dia sekolah. Gak sekolah Oh, iki. sekolah Mas. Oh, sekolah ya, Wis Mas. kok sekolah Nang turu, engko wis jam 12 lebih tanyo. Salat di sepertiga malam. Iya. Nek jodoh nang sing Poso. nek jodoh sing pas ngono lho. Ojo Bisa sing ditinggal, matre. aja sing Oke, sing matre. Ora sing nrimo apa Oke. onoe. Ki pisan lho, aja togelan ae. Ngaca ya. Tenan yo, janji. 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 Ngono lho. Ora masalah wong iya. Iya. Iya, to kan. Wis ae balik kan. Ayo, ngomong Iki aja. gratis yo. Oh, gratis. Biasa Mas. Gratis yo. Oh. Oke, Mas. Sisi sok maneh. Oke. Wis bengi. Sok wis bengi. Ayo. Ayo. Wis ae wis. Wis assalamualaikum Cak. Saluman maneh ben luntur welase lho. Halo Mas, nggih. Nggih.